gak pengen melok joget ini Pak, ngancing aku Pak. Aja gelem. Ora dikonconi awak. Oke. Apa nyeriusi sapa? Nyeriusi dhewe tapi dhek malam krungu sithik ya pas nguping ning buri. Piye ngomong piye ngomong piye? Karo polisi nih kene cari buluku dhewe. Senyakitin apa toh? Wong ora senyakitin dhewe. Mas Mulum juga hadir. Wah, semenan pagar masa lulu ni. Lah iya. Wis kene bolane joget bareng. Iya. Sementik Al Ijo bersewu ya lah. BP akhir bersewu. Gagah anti gedor. Anti gedor. Mas. Ayo Mas Mulum. Ini jalur biasa yang mantau dari sini. Sempuin kok goyo lho, Pak. Sabine muter piye ambek. Brok. Mas Paradis, Mas X1 Project. Paradis versi BP wis Mas, enak soalnya. Lah kuwi yo muasuk. Kuwi saiki berarti Paradis. Bolo ya. Bolo. Salam. Bolo saiki. Al Im Super Sewu. Iya. Oke. Kuwi kulon to. Ayo. Kuwi kulon to. Ya aku niki kene iso pangkle nggih tang kulon yo. Lah kuwi iki pengen melok golku terano. Iki Super Sewu iki kulon kono. Lah kuwi iki kedelok musolane ngarep lho. Ya aku rarung wali, ngelung-ngelung ini Bapak, telu. Gak pengen melok joget ini Pak, ngancing aku Pak. Aja gelem Pak. Ora dikonconi wong-wong. Anggotamu ini kena ditung. Siji loro telu. Gonkul, siji loro seket hitung puluh, limolikor raja di bersih jilur saya ketik bilang opo kini ngelawak. Oke. Apa nyeriusi ya nyeriusi sopo nyeriusi dia tapi dia malah ambil masa lalu nih Pak. Aduh apa nyeriusi Mbak KS buat injiri disi ya no iya nanti lah KS ngasih ini nih asik nah ini aku balik. Yos kowe tak tilapne. Pak sopir ngeduk nyare iki siji wampir yo. Gak popo wis aku bareng sok kaos saulan kas bareng etan e. Bareng iki. Yo. Kowe tapi nggo si kulon. Moh tinggal e. gak oleh akeh-akeh. Lah terus jaluk piro? Lek jare kan 16 to yo kuwi ae. Lho, lek iki 24 kakean. Lah ngono ki lek melok gonku mbayar tapi. Wis lunas sawo. Alah, di kurang sewu setengah lah ini urung lunas kowe lah kamu piro petang atus ya banter-banter ini isi dong wis nyekel mik dua ntar bayar sini dewe sopoh jajah aku lah iyo nanti doa aku kayu mas konek pah kowe sok isani sing besok kowe ngerenek surungan yuk siap toh mas. Nah, so, ya, ngomong di sana boleh. Sampai isu lho. Go. Pokok wargane kene ra ngamuk. Aman nisan. Oh iya, mau Pak Lurah jare bolone abah kok. Kamu krungu sithik ya pas nguping ning buri. Piye ngomong piye ngomong piye? Karo polisi nih kene cari buluku dhewe ya. Pas bakal isuk bakal. Dipolin yo. Mau ada dalam blok Ben Bang Bang lagi nyari BP. Ayo Bang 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 lo Bang itu fokus ya. You need to do stuff then you hit the mark. Thank you.
delok to. Ning kono ki lho, sapa sing delok yo an. Aku lho nyokot e ora e, wedi yo nyedek aku. Kita kowe 200. Wis mau magrib lagi. Wah, saiki jam piro yo? Mbah jam piro ya? Panggalos ae. Delok to, mbak-mbak aku lho asik joget ning ngene lho. Jan, entul-entul ora? Ora ro aku. Lha kowe nyapa ngulon meneh jeremu ning kene asik. Oh isi no. Mbakmu lho kontrene. Entul-entul ora. Sak mas-mase. Wah, mosok ora disorot blas. Mesakne abal lho ragane iki ra dijogeti. Ngawur e. Meso sithiki panggal los. Lho, lek etan sing apik nyapa milih sing apik. Ndak ndak abal nek mesti aku sampe isi lho. Makane to cocok-cocokane iki bengi yo. Makane ben ra ketok. Oh, kowe menyamar no. Iya iya no. Bunglon berarti. Ora. Garangan, garangan. Mbak kae kowe kabur. Ayo tak go balik yo ben ra kabur. Makane ladies mir awani nyedhek yo kowe garangan to. Jole piye? Omah kene sing mening-mening kok. Ya loro ijo loro. Mas, Mas. Ayo, siapa? Bangga ready mas, merasa ditakoni gini guys. Bangga los lagu ini bangga joget. Joger ya? Siap. Ono abang deh duri sampai ya? Iya kayak mana? Joget los. Punten ben disawer tuh. Insya Allah ya ditampani. Nek disawer ya tak tampani. Yora ya gak popo aja. Loh, abangnya ngetan kok us kulon ra usah. Rasa ngelok. Kalo ini insya Allah gak gue balik. Gon balik supiren. Oke, okay. Tapi lain ubah ya ampun. Coba tambahan apa lo? Kita lurus, kita ini. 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 Kita ini.